ngalon-ngalon temenan. Masalah. Ayo. Ada, kita bro wis. Ngelawan carane. Hei. Hop. Hop. Tesek aku sing tarik. Pak Budi Jaren ada apa lek? Aduh, lapo sampean iki? Mak Jaren ngamuk. Apa? Ya sing kena mangkane aja mlayu wae, iki kena bir wis. Tak loro kabeh. Ada lah. Kena bir gak loro kabeh kemantene. Teh, Apa? aduh. Ada teh. Aduh, ndak sida nyambut gawe iki marine. Teh, Apa? ada aku teh. Apa? Ah, Kelenger tak ingat aku. abi gelo. Nom, cen. Aduh, jangan ngenom. Iya ngelak mantene. Iya. Jarane ngelak. Aduh, Kok ngene jarane nyembut jaran iki. Wah, pocenge jalan gendeng temen iki. ayo lanjut. Iya. Ayo. Iya. Saksikan dah, yaitu atraksi tarik kuda konyong pimpinan Bapak Sutron. Alamat Prososari, Kecamatan Grandi Tingkat 2 Paku Pemakai Pasuran Untung Jerumpak. Wah. Iya. Ayo. Enak no sing ngecak nih. Mari kena birong gelas. Iya. Jos. Ayo jalan. Eman bulan, emana tiga lancing bulan. Ayo jalan. Ale bulan maola onanda. Kemantan jalan tujuan PC banyak tulang rapo. Hei, jalan apaan? Aduh. Pajalah ibu dulu kandang kena. Ada wis subari kene ngambung wis. Komandane tok wis subari digangoni. Maju jalan maola ona. Kola finale maje motena. Kanjeng jalan maedo donabe. Sinar Jaya. Agar nyok nek. Iya. Oh, aduh.
Mate iki ngatur jeneng Kak Sukron lan Pak Sunan. Anjane jarane Cak Sukron iki kesit. Salah kesit nyeletek. Iki adike Sobari, anake Pak Marto sing ragil kari-karine sambar bledek. Untung ti. Apa? Ndak tepak. Oh iya, Nek tepak mencolot. mencolot. Ayo dilek. Dilek. Ayo dilek. Ayo dilat. Ayo. Dilat. Ya. Bagus. Salaman, Cak Sobari. Duh. Oleh 5.000 maneh. Ti. Apa? Enak sing dadi kemanten. Iya. Disangoni tok aku lair. Serat disangoni sampai disayang, sampai kok ndak disayang. Mangkane iku. Teh sayang sampai wibudu. Iku Aja ngene enak-enak. Martono guyu tok yang aku to. Dole. Aja enak-enak sampean iku. Ya apa? Diombeni. Kongkon nyambut gawe. Nah. Soale oleh sangu dhewe. Iya aku mbek sampean. Ndak ono gawe. Iku tepak yang sing luput. Aduh, tapi rezeki ini sing kuwasa. Iya. Dole tangi oleh titik. Tangi anak. Tangi nak tangi. Dole tangi le dole. Jangan Dole. ini. Kok ndak Sik, sik. sentangi itu? Dole tangi. Tangi. Aduh. Ya apa iki wis ti? Mate. Aduh ti, geser. Aduh. Kaya apa iki ti? Wes ti, sakal aduh. Ya apa iku ti? Kokon tangi. Tangi. Ya. Kokon gua ngidul. Nyambut gawe kok ngomong. Masih lebar ini. Hei. Masaku. Uwati. Ate kapan niku ti? Aduh. Ya apa iki rek? Aduh. Guane kok. Ya apa iko? Iki sayang. Aduh iki apa iki kok? Aduh, mencolot. Apa sayang? Aduh, mang genti gembos saiki genti celana, tapi celana komprang. Eroke sapa iku digawe? Kok dinerok no? Hah? Kok dinerok? Bisa apa? Kaki gelak no. Bah, ada kata apa ya? Aduh, gelak Bocak. Lah jan letih tak lampian jak kotang itu. Aduh, balang. Kaler. Beda ada maju ti. Tak berkosa. Aduh, Jarno gak kelamben. Ti, ya ada nanti. Kau bersih kau ngomong kaki kelihatan. Apa? Kaki ngepejana Bapak Sukron, kelapan Pak Sunan. Jadi ngakiro ben angko. Iya, keng sayang ti. Arapa? Kare tolang bi kone ti. Iya. Aduh, betao ti. Masalah. Sampai gak mak beso. Sampai gak karati. Wah, lah kan tak omos lah. Dah, jadi dah. Tak ompes. Iki artis toko Jakarta. Artis dul kenyot iki jano. Ti. Apa? Nek gua seneng wong ngene yo rupa-rupane sabar. Tapi gak ngerti yang sampean karo aku. Iya kari teng. Cek tegone yo ti yo. Iya nemen. Ya apa yang koyo kene belum ambek kulit. Saiki ngene ae. Ya apa? Iki wis dadi artis. Iya. Kongkon joget. Jogetnya kene. Sing oleh dhuwit kan iki. Oleh duit. Ayo kei kenong telu. Kongkon goyang. Oh, kenong telok. Ayo. Sing ana sing metu maneh. Daro pokoke. Marine Pak Marto parani. Pirang gelas 5.000 teh. Nopo? Mati dak melok duwe ndok. Hati-hati. Oi. Ya dina. Ya po. Hari dia iya lek. Darma. Hari mau nari kemarin ajokin bedela dina. Iya, Tonton orang keluar. Oh iya, tapi tak keluar dena. Keluar mah. Cukemi. Oh iya tak tahu lah. Mayu lah lek. Ayo. Goyang. Goyang kenong telok. Re yuk. Re. Ayo goyang. Televisi ada kakek. Aduh doa bisa nah. Nah ini kegoyang ketan. Goyang ke mantan. Jeren. Konyol. Nah ini kesepimpin bapak sunan. Awas. Sinarjaya yuk.
alon-alon gel. Aha. Ya. Aduh, nyaman. Goncang leka mirena, goncang leka mire kopong, Masalah. udah posang le pamolena, eka posang le makan naseto. Awadi. Hey. Ya. Asik. Asik. Lemes mari diobeni Paman. Ya, maju merjomoin. Lemes. Gue laku kening menoro nih. Yo. Dua Awas nih. Awas. Ya. Pinter nih nyaman nih. Kayak ngori ketek gede. Aduh. Pinter baju kita. Oh iya Cak. Mun sewa joget mata lengan goten. Kendingan opo iku? Jabar. Aduh, Bu. Ndono aku kesuk. Apa? Loyo kabeh. Enggak. Aku pemane iki 5.000. Sampean oleh rezeki 5.000 iku kudu disyukuri timbang gak blas. Iya. Mangkane iku. Engko ki wendole Solo. Iya. King 3 gelas Di. Nek Ariati. Iya Cak. Sedia iya. Dharma. Laku kelaben kok kelaben kaki kelaben jaran si pimpin Bapak Sunan. Iya. Kelaben masuk kronina. Are terus kaki kelaben kok kelaben kaki laku ripa kunden jaran. Iya. Kelaben jaran. Soal lagi bener jaran teh Ya. mangan. Setong biji pada jaran teh mangan. Tamu ya lah banyak bener Dah, tayu. bener tayu. Ayo Ger. Ayo kacau pada selalu pada nak. Minta sok apa orang sebanyak. Ya, mak boleh ke penonton pun ketuan rumah mayuk minta sepura. Iya. Kelaben nak kan aku sesepuh Iya. sekali lele iya. Ayo berjabar Iya. lanjut no langsung metu. Ayo kacau keluar nak on-laonan. Tapi jangan keluar di ben serobet. Aduh. Carane Pak Sunan gaul. Iki jare Pak Sumarto iki. Jarene Pak Sumarto dhewe iki. Iya apa? Iki jare Pak Sumarto. Iya. Ya apa mantene iku? Komandene ireng. Ayo nak melaku alon-alon. Terus metu balik nang pagalne mau. Ayo keluar lawanan lah. Meser tamu ya. Ya jare iki karek jare temangan. Halo. Awas jangan dalan iki. Alon-alon gel. Komandene gawa nang jaba. Ditumpakno jaran wis. Teko jaba. Lah, oleh maneh. Ngelak ambung yo. Ngelak buk. Lah, Buk. Buru. Ayo alon-alon nak. Sunamar jero Pak Sunan. Sampai carong mata benar.
Keng makarulena pikir karo benar keng magaro benar Dona mar kate bunga entare tekun. maju jalan mauna Apora Joko kejungan gula Salalo pote jaborana majaborana